manten gitu. Malam pertama itu lahirnya sauto terus surah karu-karuan malam gitu. Bubrahnya kasur ya. Sadurunge dadak sing umum sing gedhi iki sing cilik-cilik dhisik wae. Nggih, Jona karo sapa iki sedak iki jenenge Cak Bagus? Jenny. Ujal. Jalil. Wis kowe jenengmu kuwi. Jona karo Ujal sik sing tuwek-tuwek sabar dhisik. Panitiane pundi? Anu manggo apa? Tukang wenter manglo. Ayo wenter. Ayo wenter mlebu. Mengke ditata nggih, gentenan. Sik. Sak gulungane ya nak karo sapa Mang Jalil? Rizal. Juna karo Rizal. Nggih, matur sembah nuwun sedaya kemawon kados sing rawuh niki gelare Singa Muda Tonatan Ronggojaya Tonatan timbul Manggala Tonatan saha dibantu ugi saking kadang kanca saring Sardula Arum nggih Taman Arum lan uga Pakunden matur sembah nuwun. Ayo nang buru lagi. Tepuk tangan Juna Apele aja oi up lah. Bibit saka Tonatan nggih. Oi. Ayo Rizal matur suwun. Cukup ya Juna karo Rizal. Ayo anginnya selagit nih Mang. Cukup Rizal sampun. Suwun. Iya. Pembarong cilik, dada cilik ora usah ngangge edrek. Ora becik ya. Gua marai sawanen. Ayo ditoto. Wender. Ora sah lho. Oi jeno. Iki pembaronge. Ayo. Ayo. Cilik dhisik ya. Ora apa-apa. Sopo jenenge ne? Alvin, sing tuwek-tuwek, sabar.
Robin. Lah yang ngono le. Ampun, matur suwun ya Pin. Nggih. Ampun le, ampun. Ayo. Yo. Saiki sing senior. Ditoto. Wintere ditoto siji-siji. Matur sembah nuwun nggih dulur. Sedaya kasdu sing mirsani contoh niki Singomuda Tonatan, Ronggojaya Tonatan, Timbul Manggala Tonatan, Sar Kula Arum sembah nuwun. Singon Dadi Sukorejo. Singomuda. Dadakmu dono sik Sukorejo. Ya dono dhewe kowe. Kek lumahno. Tekno. Lumahne redekne beda. Lumahne redekne beda. Niki sami diwaca nggih Pak Camat. Fosel niku artine dijual. Minat Om Coy, PB Wijaya ku. Iki bener apa ora? Nggih, bener. Didol DM lewat TikTok. Tepuk tangan, monggo sing ngersake niki. Dilarang MC-ne aku ora wani ngomong ngene ya. Kira-kira kok apane regane? Manut gose. Oke, pun nggih. Nggih sing jelas niki cekadane ireng ya. Bacot nggih Sukorejo. Digoreng ini benar didol. Yo ngalah, yo bacot nggih.
Ya muga ndang payu. Ora payu diibu neh. Tapi sik kowe iki praose ya. Ayo urung dienggo kiprah kaya ngopo dadakmu iki ya. Sik sabar muri. Iki ning gone dhewe santai dulur ya. Nah, iki dadak sing arep didol iki kaya ngopo iki lek dienggo kiprah. Ayo. Dadel lah. Ya. Dienggo kipu dhisik. Ya. Matur suwun, muga-muga payu fosel. Payu eneng. Bantu. Kabeh kebatane. Jaga payu. Ayo. Wes sabliwo ke wayahe trek.
iya tuh ya. Ah, Wayahe mulai. ape. Eh. Kayu Bagyo, 81 tahun Indonesia. 350 tahun Ponorogo. Kelurahan Tunatan Dulur. Sonten iki gawe pamerah-merah. Gawe pagelaran reog. Hop. Set. Singo jati jagat hati ngati-hati muga-muga ndang dadi duwe iki pembarongnya do halus-halus ora gelem ngedrek ya wis. Ape. Sakile karo nduk. Oh, sampe arum. Sapa iki? Iki Jono apa sapa iki? Nah, kowe iku ya, kudu ngedrek nah. Aut. Aut jalan. Esuk. Lah, ya. Aut. Dadake dicepot le. Dadake cepot. Nah, wes gerak rasa ngangge dadak sithik terus njaluk jadil. Kene. Lawaran. Diwarai Pak Marga benteng kris gedhi kok. Ayo, sak gerakan ae. Ayo, gerak bareng tanpa. Ayo. Dodok ya set dodok nah nomor piro ayo teh becak kelas gini. Woi nomor loro pinter barana. Ya nah Pak Marga dongane dangkelis gede ya le. Kalau mingkem no. Awas hati-hati le sawanan. Lihat dalah kapok rame. Ladara sopor ladara
gawe sumpah meh 30 tahun reokan rung tahun ini teko rasane kaya ngopo Wih lalu ya semacam suatu petangan kangge Juna ini bakat terpendam saking tematan bendino latihan bacot ki kangge sing senior ayo ketang ki jam 5:10 wis senior rasanya gedrek ayo hip singa muda reok singa tahun tua asik yo balene taman arum sar bulu arum jajale kaya ngopo woi rada maju dadake sik piro? Titik-titik. Jiro sing didol mang iya ora? Iya. Ini toto-tok nek bareng kok jatine siap-siap bareng ya. Nah ngono iki terakhir soalnya ditoto panggone. Dadak saya nek iki dipapak-papakke. Nah engko oleh jatil siji-siji nggo. Ayo to. Ono ditoto. Ditoto dadi dadake ditoto. Pasti ada sampai gabungan. Ah, kita tok rene nang. Tok rene. Oh, rene betul. Kan ada sanggem sih. Kabel. Wes, liyane ditoto ya. Iki he. Kene lho. Ditoto. Iki ngalor kono lho, Dul.
Piye to panitia? Contoh ben aja gaprukan. Ben aja gaprukan. Ki maju nah, kene. Kowe. Maju ini. Nah, jadi le siap ya. Jirulu Patmo 6 5. Salagon, Det, Budet, Cemena. Salagon. Kowe rasa abane ndi-ndi. Ya. Kira ning langgon ae arek picture atuh gulung ya ning omah. Aja manggon ning ndi. Yo, padet ge. Hei. Ayo nang. Lu adalah. Ayo kabeh bareng. Pisan adalah. Jadil, aduh, ayo dipilih siji-siji, ayo, dituruti kabeh, siji-siji, Jiro lupat monem, Jiro lupat, kurang loro, 5, kurang siji, kita lo, putri lo, misalnya yang cilik, ini, ada kayu, ayo digulai dewe. Dulur ngaturaken sugeng sonten sembanuwun rawuh panduwa sami kelurahan Kolatan minangka Hongkeri 81 hari dari Ponorogo 530 tahun seluruh kerabat kerja ngaturke gawe panuwun katur dumateng panduwa sami kadang-kadang Sriman matur suwun Bapak Ibu pejabat ingkang rawuh matur sembahun Tansar Aryo Ponorogo. Bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.